Dadi nganggo telung iris. Iya diresik ngene. Ya dadi waki bolo. Apa nek kok ditambahi wortel iku ya. Wis, nggo telu iki ae. Iki bolo bar diresiki ya, Nduk. Bar diresiki, langsung ae siapno wadah sik dikek banyu. Lho ya. Wadah sik dikek banyu. Terus iki diketok ngene. Terus dirajang bolo. Ngene. Ngene bolo. Dirajang cilik-cilik ngene. Iya. Iya. Terus dipelongno rene bolone banyu. Iya. Nah, bolo. Langsung dirajang cilik-cilik katase iki. Dan nek dipelongno rene banyu nang kene. Dirajang cilik-cilik. Bolo langsung ae pelongno. Karena iki bolo terus dirajang-rajang ombong ini. Rajang kecil.